sampean tak critani ya. Iki kok ora crita goroh, ning iki crita mawa bukti. Nek sampean ki pendhita, biyen sampean mesti tahu ngerti critane Kanjeng Nabi Musa biyen. Wah, adoh banget lemu crita. Iki menggo ngelingke karo sampean. Ngestina mau ning Raman Ngloji Tengara saiki diwalik. Ngloji Tengara sing Raman ngestina teh. Monggo kula dherekaken. Mila tumunten kula nganthi paman Plasa Jenar supados sowan dhateng negari Ngamarta. Ingkang wigatosipun supados nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu Ndarawati kula nyuwun senjata pitulung supados ngastina wangsul wonten pangwaosipun Duryudana. Koko Prabu. Wah, mirang-mirang ke adi kulanang. Totoe nyawa. Lho, nek sampeyan ajeng wani karo kula monggo mawon. Wah, mudhar kowe.